Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suku nyaji kabeh. Tepangaken nami kula Tegar Lakoni Janaka. Duduk kelas 12 guru. Aku iki asline wong Jawa asli. Tapi lek kadung ngomong iki kaya wong sing kayak belajar kelas 1. Aku nek ngomong karo si Mbak iki mesti salah. Simbang ngomong, jebokno kendi ning pawon. Aku jawab, kendi ning sing ndi, Mbak? Simbang. Lah, ya kendi sing nang pawon, sing tak sebut bar kuwi. Ya wis lah, aku mlaku ning pawon. Tak delok ana telung kendi. Aku bingung, terus tak takon nama. Mbak, kendine sing iki ta? Simbang jawab, ora, kuwi ku kok bodoh sih. Oh ya ketok sing tak maksud iku sing nang nggone kompor. Lah terus kowe mau ndelok sing ndi wae? Aku jawab, delok video TikTok, Pak. Lah kok lah dikawal tawang lawor ya. Tapi ngomong-ngomong aku iki tipene wong sing nek pasang alarm jam 5 tangi jam 7. Alarm iku mek dari backsound mimpi. Alarm muni tit tit tit. Ning mimpi kuwi dadi efek suara truk mundur. Tit tit tit. Lah aku iki gak tambah tangi, tambah minggir. Nek tangi iki rasane awesel kabeh lah. Padahal sak turune yo 8 jam. Sak tangi niki aku turu apa bar perang iki. Iki rasane lompor kan. Tapi ngomong-ngomong bapakku ini ya lucu. Bapakku ini wong sing disiplin. Tapi kadang jakane ngawur sih gak kira-kira. Aku takon ning bapakku ya. Pak, kena apa yen mangan kudu. Bapakku jawab. Ya bener aku alet le. Terus aku takon man. Lah, nek entek terus awakku lemu ya apa, Pak? Kalau aku jawab, ya itu alat mulai. Terus aku ibaratnya, oh boleh, bapak ini kok yo teko. Tadi aku lemu. Tapi ibuku ini tambah luwih unik mana? Kon ngerti ya? Ibuku ini tak lakoni. Bu, duit jajan nambah mana tak? Tapi ibuku jawab, jadi wong iki kudu hati le. Tapi pas ono tukang bakso lewat ibu bilang, Pak bakso, ambek nambah kikil siji yo, sambelnya rak pirang-pirang. Iki sing prihatin sapa jane? Aku ta ibuku, aku koyo gak ngerti balas. Aku nek lesu iki wong gampang lesu. Lesu sak delok koncoe rasane kudu gak goreng ae kabeh sirahe. Kakak sing ora dadi ono lek aku lesu. Mie instan rasa ayam bawang. Sing murah kuwi nek aku lesu dadi rasane koyo mie hotel bintang 5. Tapi nek wis alah. Langsung nyesel. Aduh. Kok tak antek kabeh. Lah aku gak sisa ono tapi meni yo masak maneh. Ya wis lah. Kayane wae koyo wong nyimpen logistik perang. Aku iki jane yo pengen sehat. Makane aku yo tau nyoba mlayu 100 meter. Mlayu 100 meter ae ambekan wis koyo wifi sinyal apa. Munine mek iki jane ambekan da poso Senin Kamis. Terus ngono ana wong jogging sing wis pakde lah. Paling yo minimal umur 60. Lewat ning ngarepku karo buyang-buyung. Aku paling sungkan. Ambek ngomong semangat yo. Aku sing enom malah melayu koyo pinter.
mau ngadeg lah kok ora duwe isi belas. Ngene iki apa kok. Aku pas scroll TikTok. Aku nek kuwi pinter. Ngerti aku jomblo iki pas telur video muncul mesti isine cara entahno pasangan. Lah, aku kok ora duwe pasangan. Apa terus ndak berani. Terus mari ngono ana video motivasi. Isine kowe kudu dadi wong sing sukses. Aku ndelok ambek turu layan nang kemak. Terus aku batin wis tau niat. Tapi yo ngantuk. Lalu wong-wong iki nek kepe iki yo apik tenan jan lucu. Contohnya tanggoku. Aku metu nganggo ransel langsung dilakoni. Kate sekolah tadi. Aku jawab. Ora Bu. Aku melu Mobile Legends turnamen nasional. Padahal yo wis seru lek aku iki wis lulus sekolah, wis gak sekolah maneh. Tanggoku jawab maneh. Langsung. Halah. Wong ora ngerti apa-apa kok yo turnamen. Aku batin. Anjir iki aku kudu kene. Sing ora ngerti apa-apa balat. Padahal yo aku iki wonge abdul abis. Tapi yo wis lah. Pokoke urip iki yo lucu-lucu wae. Nek digowo mlaku iki yo malah pegel. Nek digowo guyon yo tambah dadi stand up koyo ngene iki. Matur nuwun aku. Matur nuwun apa bene ana salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.